Wah, gaweamu apa? Iya. Saka apa iki? Saka petel. Lho kok pinter kowe. Mbok tulung dingklekku omah kae digawe wong. Gawe macan no piye meng ngletak kowe iki. Ora atos-atos ni ora. Lah terus apa wigantine kok kowe nekake aku? Iki mau Petruk omong karo aku. Heeh. Nek Petruk sing tenan lunga, Petruk sing gawa Werkudara Petruk mbrimu, lah sing gara-gara ora ana. Maksud lu kowe tak dandani Petruk, kowe engko gara-gara ora gareng karo Bagong ya. Nih. Ngene wae, yo gelut yo. Lho. Kok gelut piye? Lah kowe iki senengane aku ki ora iso nembang, ora iso tetembangan, ora iso lucu kok. Kon dadi Petruk iku nek nganti ketara malah geger. Ora. Wis to manut karo aku kowe engko ora usah nembang, ora usah. Kowe engko ora usah bawa lunging gadung barang ora usah. Yo. Pokoke meneng, kowe nek dijak omong gareng